Man arafa wa lam yakun lahu ma'al khalqi ladzah. Man tesapani wong arafa iku kenal sapa man Allah ing Allah. Wong sing kenal Allah taala lam yakun mongko ora ana iku lahu kediman apa ma'al khalqi sertane makhluk. Apa ladzatun apa enak. Wong sing kenal pangeran tenan mesti ambek makhluk liyane iku aneh. Aneh iku maknane ra enak. Ono wong seneng jagongan ya alamat to. Wong kiai kok seneng tamu ya alamat. Ya alamat apa ora aku ora usah. Alamat ya alamat. Tapi ora usah suudon iso wae seneng tamu, seneng kinawa. Sing elek nak seneng duwike ngono kuwi. Li annahu krana sak temene man sing arafa wa iku lam yuhibba iku mesti ora seneng sapa man arafa wa ghairu wa ing liyane Allah taala. Wa man desapar wong arafa iku kenal sapa man ad-dunya ing dunya. Ngerti bi annaha lan sak temene dunya faniyatun rusak. Lam yakun mongko ora ana iku lahu kediman fiya ing dalam dunya apa rohbatun apa seneng. Wong sing ngerti dunya iku bakal entek, bakal rusak. Iku wis ra iso seneng tenanan. Balik taro balik milih sapa man adaro ing oma al-baqiyata ingkang abadi. Wa amilalan nglakoni sapa man naha krana ad-daril akhirah. Wa man tesapane wong arafa iku kenal sapa man adillah ing adile Allah taala. Lam yataqaddam mongko ora bakal maju, manane maju ngadepi ilahi maring man sapa al-khosma'u pira-pira musuhe. Elam yubilu tegese ora padha madhep sapa khosma alih ing atase man. Mergo li anahu kron sak man sing arafa adillah kot taroka iku teman-teman ninggal sapa man, ninggal al-khusumata ing percekcokan atau perpaduan. Mesti ngaten nggih, wong sing yakin nek Allah iku adil, iku ora bakal musuhe iku marani dekne. Mergo dekne dari awal wis nyerah wis pek-pekan. Ora diadili pangeran. Akhirnya musuhe ora nuntut wong mesti kae. Anak dadi wali lakoni gitu. Jadi siji nak kenal Allah iku ora seneng makhluk. Ya aku seneng kowe iku mergo diutus Allah seneng. Seneng nak kowe wong ngaji, tapi ora seneng kowe mergo kowe iku kriminal gitu. Dadi mergo Allah ngutus wong alim kudu seneng santrine. Allah ngutus santri seneng kiai. Ini wis ngono to, ana masalah makhluk-makhluk, ana jasa sosial, ana servis sosial, omongane LSM aneh-aneh. Waman arafat dunya lam yakun fiha rohba. Wong sing seneng dunya iku mesti rapati seneng. Kok ngerti nak dunya iku bakal rusak. Mane masyhur wonten tiyang sufi ketemu kancane gawe omah. Omahe ditoto, jare sufi, kowe apa noto omah? Oh pengirannya direncana no kancur dunya, kowe malah direncana noto. Tapi orang makom, mau nembek itu serah makom. Pokoknya ngaji, udah serah usah dilakoni, lakoni harga mau bojomu. Ya wong sufi itu liwat ketemu kancane bangun rumah. Takok iki bangun apa bangun rumah. Dalam rencana Allah itu dunya ape dihancur kok malah kok. Nah nek sing urung diomati anggap aja sufi ya. Nah omahe kadung api, anggap aja kadung. Iki makom-makome wali-wali, sing ora sampe melok-melok, pokoke ngaji no. Ngaji ku ben roh iku ben lumayan, ora kudu iso nglakoni. Makome ora dadi wali wae. Lam yubilu alaihi li annahu qattarakal khusuma. Kama qala qala dawu sapa al-Hasanu, sapa Hasan Basri rahimahullah man arafa wa ahabba. Wa man arafa dunya kariha. Mande sapane wong arafa iku kenal sapa man Allah ing Allah ahabba mengko mesti seneng sapa wong ing Allah. Wong kenal Allah tambah seneng. Tapi wa man disapane wong arafa ngerti sapa man ad-dunya ing dunya kariha mengko mesti gedeng sapa wong ing dunya. Apa kowe tambah roh dunya tambah oke, wah iku sawali blas. Dunya paling nemen mboten dhuwit kang pangkat, nak dhuwit ijek sepele. Wong wedok ijek sepele, paling parah iku pangkat. Mergo nak misale ana seneng wong wedok paling banter niki bayangno wong saleh lho. Aja bayangno sira saleh. Paling banter ku wayah. Wayah ku nak diujar-ujari terus sese ya pegatan. Engko wayahne pegatan. Tapi nak seneng pangkat, iku seneng memperbudak orang lain, seneng mengatur pikiran orang lain, seneng membolak-balikan hatinya orang lain. Sehingga hisabnya itu lebih berat. Hisabnya itu lebih berat. Karena dia mimpin orang lain dan logikanya bolak-balik. Misalnya, saya di partai yang mayoritas itu fasik. Karena saya orang alim, bisa saja membolak-balikkan pikiran. Nak partai wis bener, yo keben. Nak aku neng kono rak nguyai segoro, tapi ki partai ra bener, butuh pembina. Yo aku iku.
Wong mulai rubah. Wih, masuk akal juga. Paham? Utawa kowe wong pinter ning partai sing wis bener. Yo dia alasan wong bener yo mesti panggonane bener. Utak bolak wae. Artinya kalau kamu tidak tanggung jawab ning Allah itu lebih Kalau wong seneng di santri akeh, alasannya bermanfaati wong akeh. Ono sing ra seneng di santri, alasannya wedi riya, wedi ujug. Mimpin orang itu ruwet. Tapi kalau dia punya pilihan, kemudian dia yakin bertanggung jawab ning kersane Allah, nggih monggo. Tapi yo nomor satu dia membayangkan wani tanggung jawab ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Titik. Selain itu tak itu jadi bolak-balik. Ya wow, karena kebenaran Allah Ta'ala itu kita tidak pernah tahu. Sing hakikat itu tidak pernah. Misalnya nyata anak santri nanti tuwek ning pondok, alasannya ngitmai pondok. Oke, ngitmai pondok itu baik. Tapi di saat yang sama mungkin dua ibu sing wis rentan, sing butuh bantuan santri tadi. Iso wae Allah bahasakno ngene. Ya Allah, demi ning pondok dadi pengurus wae, ngembaro boke kepleset ning omah ngetokno wedhus dhewe isa-isa. Jadi statusnya dia tidak ngitmai pondok tapi membiarkan ibunya beraktivitas sendiri. Nah, atau sebaliknya. Ketika santri tadi yang manfaat di pondok nuruti ibu, iso wae ibu salahno pangeran. Demi egonya ibunya, anaknya tidak berkembang. Nah, kita tidak pernah tahu dalam hal-hal kebaikan. Makanya ada pepatah di ilmu tasawuf, tersesat di jalan yang terang. Maksudnya tersesat di jalan yang terang. Sama-sama kebaikan, tapi menimangnya itu ya tidak gampang. Menimbangnya juga ada. Misalnya saya sekarang ngajar di Jogja, ibu saya sudah sepuh, dan kalau saya pindah itu mesti berat. Tapi agar saya bilang mau ngajar ya oleh sesuai. Ya sudah, status saya mungkin di sini ngajar, dan saya mesti pamit. Karena tadi ketika meninggalkan seorang ibu yang sudah sepuh, status kita ini jangan-jangan tidak mubalek meninggal ibu. Kemudian ada demi pidato, saya mulai nunggu ibu rantau, naikin tuh uang, malah perkara bisa. Yo coba kritik uang, yo coba rapi. Ngaji ini kius gampang ya, Pak. Penting umat rajelas itu. Mulanya kita di umat medit itu yang syukur, itu marai ikhlas. Kita umat lomo, itu marai tomat. Tapi nak di umat lomo, ya sing syukur itu nunjukkan awang alim kerumat. Jadi delok APKP. Karena nak di umat medit alhamdulillah dadi anu keluar roma. Nak di umat lomo alhamdulillah Gusti ternyata wong alim ya mesti ana sing rumah. Ya kok nak semakom ngono wali ya. Tapi nak orang ngono serasa daftar. Sabet apa? Tak terangno nggih. Memang berat. Rasulullah itu kan akmalul khalqi, orang terbaik. Dan Rasulullah mengajarkan orang itu birrul walidain, terutama ibu. Uwais Al-Qarni itu menangi Nabi. Saya ulang lagi, Uwais Al-Qarni itu menangi kanjeng Nabi. Kok kira orang menangi? Beliau seperiode dengan Nabi. Tonggo-tonggone kabeh wis do sowan kanjeng Nabi. Nangis deh. Nangis nangis. Karena diceritani wong do ketemu Rasul. Tapi setiap pamit ibu egois banget. Ibu Uwais Al-Qarni ku egois, pol egois. Cong, dulu kan jauh ya, artinya perjalanan kan mesti lama. Posisinya di Yaman, Ila di Irak ya, Yaman lah ya, itu Yaman atau yang dekat perbatasan Irak atau pokoknya kawasan situ. Pokoknya aduh. Ibu ora bareng, mau nangis masalah. Ibu nak bening ditinjau gendong, orang mau nuntun gendong. Akhirnya Uwais Al-Qarni iktifa be ajarane Nabi. Piye ngapi ibu itu ajarane kanjeng. Aku ora ketemu Nabi tapi nglakoni ajarane Nabi. Iku gati ning ibu. Kabeh kancane tanggane do sowan Uwais Al-Qarni. Tapi apa yang terjadi? Justru ketika khalifah kanjeng Nabi sepuh-sepuh sering ngendikan, ya Umar, khairul qurun Uwais Al-Qarni, sampeyan periode terbaik ana umatku jenenge Uwais. Penak ketemu jaluk dungo. Dari Umar, kalau ketemu deknya alamatnya nopo, deknya itu tahu dek penyakit baros, yuk ngilangi pangeran terus dihilangi kabeh, ilah mau diadirkan kecuali sak koin. Pangeran itu senengannya kehiling-hilingan, nak hilang belas sawangannya kok nanti penyakit. Nak wong soleh kok penyakit sawangannya kok dungane ramanti. Jadi pangeran, dan lalu kalau pulau barang itu salah no, pulau nu nak dungo manti.
Tapi kalau itu nggak kadang ramandi, termasuk doa ke sugih ramandi. Mereka nak mandi, kok berarti aku dijali tanggung jawab pangeran itu gara-gara aku doa sugih saya ini katut wedu pak, itu salam kan. Karena kalau seneng nak ramandi, mesti over, nak kayak mandi sugih, over tak jamin. Ya orang ono ya. Terus wongnya itu minta matanya biru, boleh disifati bi Nabi. Orangnya dulu hidup di Korea. Sekarang hidup di sini. Makanya saya tadi ngeper ya, Yaman dan Irak. Memang kalau dalam tradisi bahasa Arab itu misalnya saya Mahfud Atur Musi Sumal Makki, berarti lahirnya di Termas tapi hidup dan matinya di Mekah. Jadi itu memang ada aturan. Sekarang saya mikir wono kedua. Tapi ini kan disiplin ilmu, makanya saya utarakan. Ibnu Hajar Al-Madani Sumal Makki dulu kelahirannya di daerah sana, tapi kemudian hidup di. Memang itu ada aturannya dalam ilmu nasab. Singkat cerita, Uwais Al-Qarni itu nggak pernah ketemu Nabi. Tapi malah dipuji Nabi, orang terbaik di era tabi'in adalah Uwais Al-Qarni. Dan Nabi pesan ke Sayyidina Umar, kalau kamu ketemu harus minta doa ke dia. Singkat cerita, ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, saya ulang lagi, ketika Umar jadi Amirul Mukminin, tentu Rasulullah sudah wafat. Sudah intakola ila rofiqil ala, kalau dalam bahasa resmi orang-orang soleh itu nggak boleh membahasakan Nabi mati, tapi istilahnya intakola ila rofiqil ala. Jadi Nabi sudah dipindah di alam yang lebih tinggi. Karena kita tidak boleh berkeyakinan Nabi itu bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Kalau mati syahid saja biasa berstatus ahya, apalagi Nabi. Tapi gue barang ini Nabi meninggal ya sawah, bahkan maulid dong ini Nabi meninggal ya sawah. Aku kadang ya nangis ya, nak balik ke keliru menaik mati. Tapi balik guys dan uni ini paham ya. Tapi kita yang punya tradisi ulama bahasa itu tidak boleh salah, paham ya. Tapi kepengen bendaran ulama melok bahasane ulama. Nabi bisa apa? Intakola ila rafiqil ala. Orang lali. Latihan ngalim kepleset. Panjang KW no. Tetapi memang enggak boleh. Saiki wong mati syahid biasa wae ora oleh darani mati. Ora oleh, larangane pangeran jelas wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah amwat. Man enggak boleh membahasakan bahwa mereka itu amwat. Bal ahya'un inda rabbihim. Fa idza kana syahid min awamin nasila yuqalu mayyit fa kaifa taqulu fi rasulillah annahu mayyit. Nak syahid biasa wae ora oleh barani mayyit. Iki Rasulullah barani. Lani bahasane napa? Taqala ila rafiqil. Utawa wafat. Lah wafat itu sedengan. Kemanane wafat itu nuhoni. Nuhoni ku wis sesuai waktu. Lani darane wong mati iku tufiya. Ini wafat itu jatah waktunya sudah wafat, sudah pas. Ini disebut mati ku wafat. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsikul lati qada 'alaiha al-mauta wa yursilul ukhra. Ben ngalim ben ono bedane ngaji aku kok ayo berarti malah gak nak alim ya bebo. Kon niru wong alim yo barokah. Jare nek iso saleh niru wong saleh. Saiki nek alim yo niru. Tapi ku lucune nek niru wong alim jagep lete kok. Tak baleni ya, nek ora iso saleh kan niru saleh. Niru wong saleh iku ibadah. Mesti nek ora niru para alim yo niru wong alim. Niru pedene. Tapi yakin ra kuat suwe mesti. Karena mesti keblinger. Ketika Nabi sudah wafat atau intaqala ila rafiqil ala. Nah, kowe ra iso bantah kula misalnya, tapi Gus di Quran istilahnya itu afa imata. Itu beda, Quran itu dawe Allah itu di atas Rasulullah sehingga gak perlu sopan. Pangeran niku atasane Kanjeng Nabi. Dadi nyeluk Nabi ya Muhammad. Kok niru-niru muni ya Muhammad. Anut Allah ya bocah gebleke. Ya masa bangun dibela aku ya bahan. Lagi ngundang aku kok kualat ngawur. Bocah ora Jawa. Ya kabeh kok aturan bocah ora iso mikir. Dewa wong-wong firqah saiki yo ngono, ora oleh muni Sayyidina Muhammad kok Nabi nglarang latu sayyidune kabeh wong yo nglarang umate sopan berlebih. Iya, tapi umate yo tetep
Dulu Nabi itu melarang kalau ada beliau liwat tuh sahabat berdiri. Nabi yang melarang lah taqumu kama taqumu la ajim. Kan nak ketemu aku jangan kok ngajam. Tapi sahabatnya tetap. Khususnya Nabi yang kaku hati ngeloroi sesuai di barno. Nah ketika pada akhirnya Nabi ngembarno itu Qaidah usul fikih mengatakan imtithalul awamir muqaddam apa sulukul adab muqaddamun alam tisalil awamir. Jogo adab itu didhisikno dibanding nuruti perintah. Masih yo bangun gitu hak kena rene iku ora usah salam misalnya. Sakarepmu kapan wae. Tapi kita tetap jaga jarak ketika waktu kailula atau waktu sibuk. Ya kabeh. Lah makanya ana kok edan jaga adab didhisikno ngalahno perintah. Ya kabeh nabi, masih aku yo sering ngomong mbek Rugen kan tapi aku biasa wae. Tapi Rugen tetep sopan, nggak mau yo dilo. Bebo tenan. Gak penting tenan ora penting. Zaman akhir butuh tenan barang ora penting. Ibu-ibu tok wis cukup. Aku pokoknya nak masalah ngadepi wong tak nut Imam Syafi'i. Jos tenan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i disewani wong loro. Sing sitok ku sop. Loro-lorone sopan kan ning ngarepe sopan. Bareng mulai sing sitok ngrasane sapi jebule ngene-ngene. Pokoke mau ngene sapi, jare sapa alim alama jebule kelakuane ngene-ngene. Terus sing sitok itu cerita ning Imam Syafi'i. Ya imamana, kula nu kecewa mbek tiang niku. Nak dengar panjenengan di lu, neng bareng neng jopo ngrasani jenengan serah nabi. Tapi Imam Syafi'i, lah iya berarti aku hebat, aku wibawa. Jadi ning ngarepku rawani. Dadi diadepi enteng itu Imam Syafi'i. Berarti dia pengecut, ning ngarepku rawani ning guri. Jadi aku hebat, iku wibawa. Nanti sing gedenge rawani ngetokno gedenge. Dadi Imam Syafi'i wong gampange syukur. Yo ora dijero-jerokno. Wong iku piye gak? Lah iya berarti aku hebat. Jeneng ulama ibu bawa ngene. Ada tau menang ngene modele kadepi apa-apa iku. Kowe nak bojomu kok nurut bariku bali lo berarti ki bawa. Soale uripmu cari Imam Syafi'i genteng ya. Jos wae Imam Syafi'i. Masalah dunia itu dianggap mulane kok gak tahu tak kok apa sing do ngaji aku nengguri taat cok. Nyatane ning Arab dhewe mbok maknani wis kok repot. Senengane kok mikir sing sangger husnudzon nak wis nganti maknani berarti wong bingung nak wis utawa wong tenanan belajar ku utawa nganggur berarti kegiatan pokoknya jadi ulama-ulama di sini nganggep dunia ku do sepele saiki ora dunia ku ditata di umat kok ana sing ra ngaji ono apa ora ngaji apa katut kiai iki ono kiai pikir tekin kok ora ono pangeran ini ngaji demi pangeran lah dul ngaji kok ono-ono ngaji yo aneh-aneh, wong ora ora pangeran blas. Tutup gitu. Mbrono. Bukan wis malah enak wiridan. Apa dewi aneh kamar malah ra kangelan. Ado-ado karo Jogja. Aduh ra karuan. Lah kula kemesi mulang teng sarang. Jumat injing ngantos jam 4 mucal teng Kudus. Teng bodhe biyut kula di Menara, Bodo Damaran. Jam 4 itu saya masih di Kudus. Jam 5 travel saya itu jam 5 dari Pati terus ke Pati. Jam 5 naik travel ke sini. Biasa ada umat ini serap perlu ditakokno. Nah, aku mau ngeliat Bang Syafi'i. Ya aku wibawa, jadi ngarepku gak wani. Enteng itu apa? Bang Syafi'i nanya nonton wong itu koyok bunga sing berduri. Dari cari Bang Syafi'i, wong itu apike kadang apike mau didelok. Koyok bunga mawar sing berduri. Iku lamsun ida nazarta nabuk delok iku halus tapi engko syaukun ida lamista tapi ri nabuk cedhek kadang manusia iku keliru wong apike tangga apike wong liya mesti delok kok sawang sinawang apik kabeh husnuzon kabeh lha kowe kadang milih akrab mbek wong sing mbek pangeran wis didesain ri ya krasa sing ngrasa akrab utang bareng ra oleh gremeng jare akrab tak utangi ra sing ngongkon nyekel iku sapa mawar iku didelok blok goblok aja dicekel cekel yo perih wong ana. Tapi ku ilmune. Dadi nek pantes didelok yo delok. Ora perlu. Aku lho mbek bupati akrab mbek gubernur, tapi aku ora pantes dicekel apa didelok ya. Ya tak kok iki Pak iki jenis sing piye iki. Jenise dicekel yo dicekel, jenise didelok yo. Lho iki. Ini mulane ngaji ben utekku bener. Nah kita ini kadang berlebihan ngelola umat ini dianggap ya didelok ya dicekel. Lha wong itu urusan dhewe. Ayo jajal umatku sing bojone rayu lah. Wis semono sing ayu.
Ya baturi aku turu be aku mumpung ning Yogyo. Ya harus sing mikir, waduh wayahe kok. Ya kan gremeng. Sing ana bojone elek ora tak etung. Ngamale gampang. Artinya barang apik we ganggu. Pas bojone arep-arep sing lanang turun ning omah, pas sing lanang kon batu iki itu kan masalah. Dan saya merasa engko nang dole. Mulane golek wong sing bojone wae ra gelem iku. Oh, sing iso sapa ra usah ngomong. Aku aman apa? Wes tak terusno cerita Wes Al-Qarni. Wes Al-Qarni singkat cerita, sampai Rasulullah wafat atau intaqala ila rafiq. Nah wafat masih bagus. Intaqala ila rafiqil a'la. Niku mboten kepan. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin, terus setiap ada tamu dari Qarn itu kampung halamannya sinten? Uwais pasti ditanya. Hal fikum Uwais Al-Qarni? Apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkeli hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden. Sesuai takut. 5 daya Amirul Mukminin. Kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jari sopo? Uwais Al-Qarni ku gendeng. Karena di kampungnya dia itu nyon sewu tapi coba tiru. Dia itu jarang Jumatan. Dia itu makan itu dari pelonco, dari biti-biti semacam pelonco, kerai, Indonesia zabal-zabal ini cara mriki kados ini. Kotoran apa jenenge? Sing dibebuan peteng gitu. Tempat sampah di sana tempat sampah. Apa? Sing guri omah dibebuan kotoran macam-macam. Tapi ora di sana tempat sampah. Mas balah cara bahasa Arab. Jogangan ya jogangan. Wis ora ono tempat sampah. Koyo tau sugih koyo. Lama ono tempat sampah. Ora ono. Tempat sampah wong mapan. Omahku ora ono. Tempat sampah wong engke-engke meneh saiki ono sampah organik to. Kaca apa nih? Kertas wong engke-engke ngono. Dianggap wong gendeng. Lah dekne dadi wali kutub terbaik di era tabi'in Pak iku amale ngeten nak mbok tiru. Dekne misale di beras 1 kilo tapi aja tiru. Kowe ora ngarah dadi wali tetep rugi nih rugi. Rugi. Wis ora bakal dadi wali koyo sinten? Paling wali nikah. Iku mesti anggere anak wedok ya. Lan kula niku lane nek sing anak wedok ngaku wali yo oleh. Duwe anak apa? Wali nikah maksudnya. Dia itu amalannya ngeten niku ngono. Dia itu tidak berani punya uang atau beras atau apa saja yang menjadikan potensi dihisab. Misalnya gini. Dia kok jadi beras 1 kilo. Bengi iku dintekno. Kalau duitnya karek 100.000 ya dintekno. Alasannya Gusti saya tidak ikut tanggung jawab dan tidak mau menerima hisab. Nanti kalau ada orang kelaparan jenengan nyalano kula mergo kula di beras kok ono wong. Dadi dintekno ben sok ben ra kena hisab. Ono melarat kok ora pakai beras. Kulo ora duwe. Dadi ya dake, artinya ya dake. Nah, akhirnya resiko nopo? Dekne ora wani diklambi loro, kuwatire nek diklambi loro ana wong ra kelar tuku klambi. Sementara dekne diklambi saya. Ya mau sitok. Akhirnya apa? Kalau pas Jumatan kok pas iku najis, ya ora Jumatan. Mergo dekne pikirane putih. Lha mangane aku mau coba tiru ya. Wong kowe niru ora bakal dadi wali kutub, Pak. Paham? Soal hasil, lah dene yo mau mangan barang sing diperebutkan. Dagangan senajan toh halal itu sesuatu yang diperebutkan, tapi nek wis didakok ning sampah, artinya yang punya saja ikrot, yang punya saja ingin membuang. Ini pasti halal. Mau jadi tiru tak bulan balik. Lho kene kan cerita wong saleh ora perlu niru kan. Wis penting seneng wong saleh ora perlu niru, saleh ngene-ngene ora perlu tiru. Niru soleh sing sugih, sedekah kok Abu Bakar, lha iku tiru. Tapi sugih sih. Padha angel lho sini. Kowe ngidolakno Abu Bakar sing ngamal ning Nabi, syaratnya sugih sih. Lho umur-umur sakmene ya abot. Wong ngamal Abu Bakar ning Nabi ku miliar kang ora trimo. Kok nate ngitung sedekah Sayyidina Utsman perang Tabuk itu sekitar 16 miliar. Bapak ora piye 1000 dinar. Ayo hitung ya. 1000 dinar, sing dinar itu 1000 dinar. Padahal sak dinar 4,2 gram. Berarti kalau 1000 dinar sekitar anggapnya 4000 gram. 4000 gram kok gawe 500.000 wis. 2 miliar ya. Pokoknya miliar tahu. Ya nyumbangi Utsman yang perang Tabuk itu sing rupa emas, belum jaran, belum unta itu 1000
dinar. Sak dinare 4,2 pengno. Jadi bisa usum nang Nabi ora usum salam tempel 1 juta 2 juta miliar. Kayak niru ngono. Wah niru kowe Gus, dhewe sugese. Milih dia pemangan. Ayo milih. Nak niru Abu Bakar sugese, nak niru Wes Al-Qarni. Mangan apa? Ini sampah. Niru aku yo kudu alim, ayo angel meneh. Ayo niru sapa sih? Yo jadi diri sendiri, berani. Berani jadi diri sendiri, hebat. Jadi saya kejar jargon berani jadi diri sendiri, hebat. Singkat, dia itu ilmunya gitu. Pokoknya nggak boleh atau nggak berani punya barang yang nanti menjadi alasan Allah bisa. Jadi persis Kanjeng Nabi itu angger dalu, badhe sare kok ndek dhuwit sak dinar. Gak iso tuh mau kamlaku kok. Tetakoki Aisyah, jenengan ora iso tuh. Ning omahku iki ono dhuwit. Dadi kok wong akhirnya Bilal bebas mlaku-mlaku apa akhirnya ya entuk. Butuhe Nabi ku entek. Oke niru Nabi bagian itu kan yo ora iso. Payah kepengin. Lah nirune sing bangsa. Nabi itu isinya ndak satu. Tapi Nabi enggak berani nyimpen dinar, kowe wani niru sing. Nah ini kok niru sing enak. Nabi cingkrang kalau cingkrang, Nabi hafal Quran, ayo nak wani. Lagi sering dibantah, ada ini kiai kok tidak cingkrang, tapi aku hafal Quran, Nabi aku hafal Quran. Dia hafal Quran. Angel di. Jadi wong boyo mikir, jadi rasa. Nah iya, nah ada sunah Rasul ora cingkrang tok, termasuk hafal. Ora terima hafal singgo. Berarti nak wong rapal Quran yo rapati anut. Tapi aja jero-jero. Lah kono jero-jero nek mulane iki maksude yo biasa wae. Akhirnya singkat cerita, Uwais Al-Qarni dilakopi khairul qurun Uwais Al-Qarni. Lah Ibnu Hayyan niku wonten sing maca Ibnu Hibban. Nek kula niku keyakinan kula Ibnu Hayyan, mergo titike ku ana sing ketitik bak harus ketitik. Ya. Itu seseorang yang tahu hadis tentang Fadhailul Uwais Al-Qarni. Ini betul napa-napa kayak kalau cerita mergo dzikru sholihin napa tatanazzalul barokat. Ngeling-eling wong saleh iku dadekno berkah napa? Ibnu Hayyan itu ngerti Fadhailul Uwais Al-Qarni itu digolek. Digolek itu ora ketemu, berhari-hari ora ketemu. Ketika ketemu itu ning gone Sungai Dajjal. Makanya saya tadi bilang betul dia pertama orang Yaman, tapi lama-lama hidup di Irak. Di Qoran itu kawasan Irak. Buktinya dia ketemu Ibnu Hayyan itu di Dajjal. Dajjal itu sungai yang di mana? Irak. Niku kok klambine sitok pas badhe wudu. Senengane wudu, senengane pokoke paker banyu wudu. Dene sedang wudu ya. Terus si Ibnu Hayyan tadi tanya gini, "Anta Uwais Al-Qarni? Apakah kamu Uwais Al-Qarni?" Jawab Uwais, "Apa kamu Ibnu Hayyan?" Iya, kok kamu tahu nama saya jadi? Roh saya sudah tahu kalau kamu mau datang gitu. Oh, berarti itu Uwais Al-Qarni tenan. Maksudnya nak palsu kan gak muka syafa. Nak KW kan gak muka syafa. Ini sampai muka syafa itu berarti asli. Masyhur itu. Kemudian saya ajak salaman. Iya coba tiru. Nah aku niru oleh. Kemudian saya ajak salaman, dia menolak. Fa'aba ayyusohifani. Dia menolak, saya ajak. Nah sebetulnya kalau seperti itu memang kita harus sepakat. Salaman itu sunat. Saya sepakat, salaman itu sunat. Tapi ada orang tertentu yang salaman itu sebaiknya jangan. Masyhur itu Abdul bin Mas'ud itu kalau di daerah dicucuk itu tidak mau. Ketika dia ditanya apakah ini haram, tidak. Tapi kamu hina, zillatan ditabek wa fitnatan ditmakbul. Sing derekno nyucup iku ino, sing dicucup nak ra iso jaga atine ujuk. Jika ada ulama yang menghindari salaman. Tapi ya kadang-kadang salaman. Makanya wong ngaji. Nah, misalnya kayak kiai debutan ana santri duwi lho nyucup kok didol-didono wong. Nah kowe ono sing nyucup ino, sing dicucup ujuk. Makanya ada ulama yang biasa saja. Tapi ya tetap kita mengatakan salaman itu sunat. Selagi tidak melahirkan fitnah. Mulanya ngaji coba alaman khusus nak rom ilmu sepi. Ngajimu lagi pirang. Lah Uwais Al-Qarni itu jenis orang yang cara berpikir kayak Abdul bin.
Orang terlalu terhormat itu sing anut ino, sing dinut rawan masyhur. Makanya setahu saya orang-orang alim itu ya biasa. Mbah Mun kadang salaman, kadang buatan bapak, kadang orang santri salaman, kadang itu. Karena sesuatu seperti ini itu tidak mengikat. Karena kalau mengikat nanti sing sitok ino terus, ujuk terus, sing sitok arah kuat. Ini catatan. Enggak mau tajak salaman, beliau tidak mau. Terus Ibu Hajan tanya, saya beri ijazah. Jawabnya lucu asal kok. Yo jogeman ninggal sholat jamaah, yo jogeman ninggal urusane wong akeh. Pokoknya anut konsensusnya wong akeh. Padahal dia ra umume wong, tapi nak ngandani kowe iku sing umume wong. Piye gitu. Yo lek ngandani talzam jama'atal muslim. Tak tertakok. Lah jinan dhewe kok ngono kowe aja takok aku yo jangan tak. Ane kula sering nak ngaji kowe jangan tak aku. Kelasnya berbeda. Ora kok terus kula nganggep kelas kaya khusus mboten. Kula iso bayangno, kuwi jenenge ra kuat. Tak kan kuat piye? Wong alim berat kan. Bon singkat cerita, Sayyidina Umar pada akhirnya ketemu terus ya Was Al-Qarni istighfar lana Allah. Kita ini meminta supaya kamu mengistighfarkan kita. Was Al-Qarni nangis. Gak gelem tenan. Akhirnya Umar ngaku kartu as sing ngongkon aku iku sing itu Kanjeng Nabi. Terus wala budali minta awana ngono yo gelem ra gelem nurut. Ndonga. Nangis kan. Nah, itu menjadi pepatah di dunia tasawuf. Wa kam min masyhurin bi barokati mastur. Banyak Umar yang masyhur ternyata ada barokahnya mastur. Dulu ketika Mbah Bisri terkenal itu ada kiai alim di Rembang namanya Kiai Mabrur. Dulu ketika Mbah Imam Sarang terkenal ada Mbah Zubair. Itu mesti ada. Ada ulama masyhur, ada ulama masyhur. Dulu ketika Imam Syafi'i terkenal, ada namanya Syaiban Ar-Ra'i yang enggak terkenal. Dulu itu biasa. Orang terkenal kerjasama yang dengan yang tidak sama-sama alim, tapi sama-sama alim. Itu Was Al-Qarni, sehingga dia tidak mungkin kena hisab. Jadi duit itu tidak 12, ben nak ono ngradi duit dene ra disalahno pengira. Beras yo tidak 12, ben kalau malam itu gak ono wong di beras dene ra disalahno. Kowe wani. Oh, ra wani kan. Di beras sak pintale cek wedi. Ya tapi kira usah terus darani Kiai Liyo sing idhikhar salah nggih mboten. Ana ilmune Sayyidina Umar idhikhar, Rasulullah nggih nyimpen. Wong Rasulullah nak ngendikan ngeten, khairus shadaqah makana an dhuhrihinan. Api-apike sedekah iku sing sisane wae kowe cek ketok sugih. Niki kula tahadus bin Emat, kula nu sering ngekeki mangan santri ngaji maksudnya. Itu ada seorang soleh betul ya soleh dan dia alim. Takjak teng gudang kula. Roh teng gudang kula ada beras 1 pintal lho, kira rasa kuwatir Gus Bae ku melarat. Beras ku kuat. Karena tadi ada syariatnya, ben sing mbok kei ora sungkan, kowe lah ning indukane kudu ketok. Mergo nak kowe terus bar ngekeki melarat, sing mbok kei kan yo sungkan. Nah iku yo ana ilmune, iki melok jalur iku wae. Mulane termasuk masyhure kramate Badullah Salam gurune bapak iku. Ketika ana wong ngaji hikam kudu keimangan ada sing ragu. Betul lah, yang iman sama lagi terus wong digandeng dijak nih gudangnya batu lah, dulu ngisor nganti atap beras kabeh. Kowe kok kuatir aku kentek apa? Lah aku itu sak pintal setengah ya usah sak penuwun. Ya kan ya keramat itu bertahap. Tak jamin trenku naik sebenarnya. Karena ngenteni ya, nggak tambah tua orang. Tambah keramat. Saiki tapi sono alamatnya gitu. Jadi ono harapan loh. Kenyataannya kalau rumah tua ngake ya orang melarat. Jadi sono trennya wes ketok. Jadi semuanya itu bil ilmi. Uwais Al-Qarni seperti itu ya ada ilmunya. Dia takut dihisab karena ada orang kelaparan yang dia saat itu punya. Tapi sing kaya Abu Bakar, Umar sing nyimpen ya dia alasan piye-piye isane ngamal ku nak ono barang. Lah nak ono barang oleh ngamal. Supaya sing dikai rasungkan kowe kudu ketok lu. Lan kula termasuk amal kula iki nek mbok tiru. Aku nak duwe dhuwit tak ade toples. Yo toples yo ono 100.000 semua sak toples. Jadi perasaanku dhuwitku iku koyo Nazaruddin. Maksudnya bertoples. Isine yo ora akeh, tapi ono 50.000 100. Dadi aku nak ngekeki cayate madang 50.000 kadang ono tamu tak kei 100. Sawangane kok ijo akeh wong sak
Bojoku kadang tak kok atau plus kok gede to. Wis aja takok iki ilmune wali. Dadi nak ngekeki wong kesane donyaku sik akeh. Dadi kabeh den. Lha iku Nabi yo pandu ngono. Khairus sedekah maka ana anzurihinan. Api-api sedekah sing sisane wae jek ketok. Jadi kabeh ku ono ilmu. Sementing aja nuruti nafsu. Nuruti nafsu nyimpen donya mergo kuwatir melarat, kuwatir ramangan, itu setan, no. Please. Wa setan ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Setan itu mengancam kamu kalau sedekah kok kowe iki redaksine Allah as-setanu ya'idukumul faqra. Setan itu ngancam kowe nak sering sedekah kowe diparingi. Tapi nak dikelola secara syariah tadi itu tidak setan. Makanya kamu punya dua pilihan. Madzhab Abu Bakar itu yang angel kesukese, bersuke lagi lo mau itu yang angel. Terus jumlah yang dikasihkan miliar, bukan 1 juta. Tadi tak hitung, Utsman tadi berapa? 1000 dinar itu yang rupa dinar itu loh, belum onta, belum itu 1000 dinar. Sak dinar 4,2 gram itu sekitar 1000 apa? 4000 gram. 4000 gram kali 500.000. Ono 2 miliar. 2 miliar. Ikut yang dikekno perang Tabuk, belum sodako-sodako yang lain. Sampai Kanjeng Nabi saking sungkane muni ngene. Nabi dawuh ngene, "Utsman, kowe nglakoni apa wis ra ngarah disiksa pengira." Saking kakeane. Lah bar ngekeki emas sik takok ngene, "Ya Rasulullah, lalu kafilah yang berangkat ke Tabuk itu butuh kuda berapa?" 1000. Saya nyumbang 200 sak. Pakaiane sak konsumsi. Butuh onta berapa? Saya nyumbang bi akhlas saya wa aktabia. Wah, serah kebayang serah. Kowe nanti mulai hitung sekitar 16 miliar. Kowe tahu sudah kok mbek kiai 16 miliar. Yo ora usah kiai ini lah terus wah ayo tok. Wah, pola kan. Wong duwe dhuwit sakmono mesti pola. Senajan to ayo halal tapi mesti sok ora kepikiran dadi kepikiran. Dhuwit sakme ini kok bojo wis tuwa. Mulane ra usah. Biasa ae ra suka kok 200.000, 100.000. Nang kiai ini sobat listrik ngono. Keruwetan kan ilmu-ilmu kelas tinggi ini napa? Wah, surah ilmune Kanjeng Nabi, ilmune Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman wis ilmu kelas berat. Ah niru Mas Al-Qarni nggih, Mang. Ayo niru sapa? Jadilah diri hebat. Kita bangsa yang berkarakter. Wa qala lan dawa sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Gawe ngene komentar itu. Fama hiya illa jifatun mustahilatun alayya kilabun hamun najtibaduha fa in tastanibha kunta silman li ahliha wa in tastadibha naza'atka kilabuha. Fama hiya mongkorano te donya iku illa jifatun kecuali muk batang. Sifate batang mustahilatun kang dipaesi, rubah makna dipaesi. Donya hakikate batang cuma sawangane kok apik. Alih kang iku ing atase donya kilabun ti pira-pira asu. Sing berebut donya ku asu. Ora usah tersinggung biasa. Kita iku wis wong dablek. Komentari asu tenang biasa. Napa? Biasa. Hamuhunna kang utawi cita-citane utawa karep-karepe utawa karepe kilab iku ijtidzabuha iku ngrebut donya. Dadi sing ngrebut donya ku asu kabeh. Fa intas tanib mongko lamun ngeduwi sira hak ing donya kun tak sing dawuh Imam Syafi'i lho ora kula. Dadi kula ra melok-melok ngomong ae. Fa intas tanib mongko lamun ngeduwi sira hak ing donya kun ta mongko ana sira iku silman berarti ngajak damai li ahliya maring penduduk donya. Asu kok lagi rebutan balung kowe ra melok-melok ya berarti kowe ra perlu perang mbek asu. Tapi nak wa intas tadib lamun melok narik sira hak ing donya ana asu rebutan balung kok kowe ape melok jupo. Ya nazaat mongko nglawan kaing sira apa kilabu asu-asune dunya. Mulane nek kowe kepengin ra tukaran mbek asu ya ora sampe lok ngurusi dunya. Tapi kok mati. Kelaparan padha wae. Kula nate crita niki teng ketemu wong alim sing ya dene ngalim. Kula crita ngono niku. Imam Syafi'i iki iku anggere muni batang nyongkone elek. Dene ra menangi ana batang gereng. Cangkemmu. Dadi Imam Syafi'i darani dunya iku batang. Batang konotasine kan Imam Syafi'i gak menangi ku sono gereh tongkol gereh. Lah iku ya batang tapi halal. Lah
Jiwa dunia itu juga kayak batangnya suku, kayak batangnya gereng. Oh iya lah. Takwil. Oh dia seneng pol, begini dua semua nih. Aku tau ngomongnya nih, Kiai seneng duit itu serali. Aku walian, agak di duit itu langsung mikir. Kalau sering cocokan ke uang ngalim-ngalim angkatanku, mesti pendapatnya beda-beda. Kalau nanti diamuk malah ini kurang ajar kan? Gus, jangan ambil tamu itu rapati cocok mana-mana. Tamu itu secangkem buah. Ucap kok elek ngono. Jadi mazhab ini aneh. Padahal nak mazhab kula kan mirip Ibnu Hajar al Asqalani kitab niki. Uangmu nak kenal pangeran. Niku ambek makhluk mesti ra ono enake. Jadi mirip kula lah sono bener. Kula niku sono bener. Kok jagungan niku rapati. Dan iku cek orang pati bener belas, tapi yo kiai. Mau jadi tapi itu, tapi dia keberatan. Kalau teori orang di duit kan, dari gak realistis. Bisa orang di duit ramah masalah, Gus Dono kan alas rano sing duit. Jadi berkat di duit mau alas sesuai pelem rano sing duit. Saya ini masalah terus, mau ditakwil. Mau apa ditakwil? Anu bos, anu. Tapi saya ini rontok melarat. Semua syukur. Pegatan, uripe ruwet, macam-macam. Wah, jebule bener jenengan, Gus. Kok tambah usul tambah melarat. Kurang tak pason, tambah nemen. Kurang tak pason, tambah. Ya, kalau suwun iki sementing kabeh iku iki kabeh napa. Kowe ngingkari dhuwit iki jabatan yo piye ana nabi saleh sing duwe pangkat duwe napa. Nabi Musa, Nabi Ibrahim itu raja, Nabi Sulaiman itu raja, Nabi Dawud itu raja. Ane teng Quran nonton ayat apakah kamu menghasuti barang-barang sing ma'atarum wa min fadli. Kowe ra iso. Dewe pangeran nganggo kot tahqiq faqat ataina ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa ataina mulkan azim. Mulane ngaji. Makanya saya tuh sering kritik orang tasawuf. Orang tasawuf itu berlebihan ketika mengkritik dunia mbek pangkat. Itu ya keliru. Quran dhewe ngendikan am yahsudunan nasalama atakum wa napa min fadli. Kowe aja geman hasud mbek wong karena dia punya pangkat. Faqat ataina ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azim. Saiki alu Ibrahim wong saleh ta saleh. Buyute soleh, Nabi Ibrahim duwe keluarga besar, zuriya-zuriyai kaya nabi-nabi Dawud, nabi macam-macam. Iku yo do duwe kerah, tapi dikelola. Saiki Nabi Sulaiman sugih, dekne ora tau mangan enak. Ujung-ujungnya sugih go bangun Baitul Maqdis sampai kabeh berlapiskan emas. Ujung-ujungnya Nabi Dawud sugih ya digo bangun Baitul Maqdis. Kanjeng Nabi melarat. Mergo Nabi ngumpulno dua kebenaran, melarat yo tahu, sugih yo. Bareng sugih mimpin Madinah ujung-ujunge nggo berantas kekafiran, nggo direkno tauhid. Jika dengan kekuatan pasukannya Mekah Madinah ora oleh dijamah wong musyrik. Berarti pangkatnya Nabi digo apa? Menghilangkan kemus. Nah umpama wong tasawuf kan ra iso mangane kangelan. Ketua RT lho ora. Pape gaya aturan bar maghrib jam ngaji, wong RT ora. Makanya ngaji, jadi yang soleh jabat ya banyak, yang soleh gak jabat ya. Lah sing ra jelas ngene iki sing ra ono, kowe ini ra ono kembaran. Maksudnya sufi ora, ahli fikih yo ora, kabeh ora, tapi wani urip. Wah, itu pemberani tenan. Aku yo ora roh, kok sampean takoki pangeran, dunya opo sampean jawab iki yo ora roh. Aku lho dijawab, nek opo mulang. Pulang sopo, tiang-tiang ini, dan akhirnya tahu, ngomong itu ngaji, tak pulang pisan, lah kalau kan orang, kalau tahu mah yang mulang yang kudus yang mulang yang kira mulang, apa kan sih, kalian kesbat, tak pulang pisan gitu, orang, masih bukan sepuluh pengiran, guys, pokoknya yakin Allah Rahman Allah. Wal maqalatul khamsun utai maqalah kang kaping 50 iku ngene an Abdul Faid sing Abdul Faid bin Nun al-Bisri wasmu utai asmane Nun iku Tauban bin Ibrahim. Waqila al-Faid bin Ibrahim. Babu te abai sinten Tauban bin Nun iku kana naubiyan wa ahadu waktu. Yang tiang naubi yang daerah mriku wa utawi jenenge sapa Dunun. Mari jenenge wis beda, mergo ora KTP ini.
Sing sitok muni Tauban bin Ibrahim, sing sitok muni Faid bin Mudarane ora ono kakak iki. Lha jeneng kok bedane kok akeh kan. Sing sitok muni Tauban, sing sitok muni Faid. Bapake padha untunge apa? Ibrahim ya. Ya padha-padha bin. Ya ning jenenge bapake kok ora ning jenenge anake iku aneh. Aneh ulama dhisik ora aneh. Ya bukan dhisik ora ono pendataan KTP ora. Pemene registrasi HP ora ono. Jenenge akhirnya ya wong dhisik wis angel. Wawa te Dunun ngono mawon nggih. Mergo dene terkenal mbek jeneng niku, terkenal lakope napa? Dunun. Wawa te Dunun wa awhadu waqti. Wong tunggal maksudnya orang terbaiknya wong tunggale waktu periode iku apane ilman ilmune wawaru anan waro ini wahalan lan tingkae prilakune wa adaban lan ada. Wa kana lan ana sapa Dunun rajulan wong lanang nahifan kang guru. Takluhu kang ngunggahi maksudnya kang nimpali hu ing Dunun apa khumroton kemerah-merah. Jadi maksudnya kuru terus wajahnya kemerah-merah saking seringnya melek. Laisa ora ana sapa Dunun di abyad dilihiyati kelawan putih jingkut. Ya mau ana siji loro. Ya nabi lah. Tufiya sanata khamsin wa arba'ina mi'atin kabudute tahun 245. Iki termasuk idolan Imam Ghazali, idolan ulama-ulama. Risalah Al-Qusairiyah, kitab panutane Thariqah itu kan kitab napa Risalah napa Al-Qusairiyah. Jadi ngeten kalau terang masalah Thariqah. Thariqah itu semuanya baik, asal yang sudah di-ACC di Thariqah napa Mu'tabar. Ya ada macam-macam lah, ada Naqsyabandi, ada Qadari, ada Tijani, Satori macam-macam. Masuk Thariqah. Tapi Thariqah itu ya detail ya, butuh guru macam-macam. Tapi yang jelas untuk saya, untuk sanad kita, kebetulan kita lah. Jadi sudah bahasa sopan kebetulan kita. Dulu Mbah Mun itu punya mbah, namanya Mbah Man. Dia termasuk beliau dari Lukman, Mbah Man. Mbah Man itu Mbah Mun, ya gurunya Mbah Mun. Ketika beliau ngaji di Lubboyo, ngaji sama Mbah. Itu dulu ngaji sama Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato itu kakaknya Sayyid Abi Bakar Sato yang ngarang I'anatul Talibin. Saya itu tahu banyak karena Sayyid Umar Sato itu punya cucu hidup di keluarga saya, hidup di Sedan kan, yang di Kholi terbesar di Sedan namanya Sayyid Hamzah Sato itu cucunya Sayyid Umar Sato. Dan Sayyid Hamzah itu dekat sekali dengan mbak saya. Nggak cerita Mbah Ahmad Su'aib itu, mbahnya Mbah Mun itu minta ijazah Thariqah sama beliau dilarang. Kemarin gini, cung kowe iku wong alim sebenarnya mulang pondok. Wis Thariqahmu tak ganti kitab iki. Terus dikasih kitab Ar-Risalah Al-Qusairiyah. Mulane ngene Jawa akeh jenenge Kiai Qusairi iku anut sing aran kitab Ar-Risalah Al-Qusairiyah pengarangnya jenenge Imam apa? Jadi sik wong ngarang ora niat ngarang ben ora koyo disertasi terus gawe skripsi ku ora ape ngomong ning dosen kok naik dhisik ora. Dhisik ora ana wong ngarang kitab ning ngarang saking ikhlase ku ana kancane takok. Terus disurati, misalkan wong takok. Dhisik kanca dhisik ya do waras ora takok carane sugih. Takok carane usul ilallah niku sepundi terus disurati. Lan derene Ar-Risalah itu surat. Al-Qusairiyah mergo dikarang Imam. Jadi ora niat ngarang terus disurati. Kena ben dadi wong saleh ngene-ngene. Kok edae ngene-ngene. Terus syaratnya dadi wong saleh iku niru wong, ora oleh langsung niru pangeran, kudu niru wong. Piye pangeran iku qadim ora kena ditiru. Mergo qadim mek hadis ora ono hubungane. Kita iku hadis pangeran iku. Qadim ki niru pangeran ra mungkin. Ki wani niru pangeran ra mangan, ra nyekel dhuwit. Aneh-aneh. Tapi niru Kanjeng Nabi gak kasih pangeran. Lho ki apane? Kamu suwe piro-piro. Wah aneh-aneh. Rasa GR. Niru ku sing babak, napa? Gandeng ya babak ya sing gandeng sing gandeng. Terus wong Thariqah niku gadah madzhab ngeten Kiai Fuad. Wong kudu duwe guru, pokoke kudu duwe master. Alasane ketika pangeran nyebut wong saleh, mulane iki wong-wong kampus kudu belajar dari ini. Mereka kan biasa textbook membuat referensi, membuat perbandingan, menyimpulkan sendiri. Itu kalau dalam Thariqah masalah, orang itu butuh guru. Sampai ada kata-kata manta alama bila syekhin fasyekhuhu syekhan. Karena begini, ketika Allah nyebut wong soleh, rungokno tenan disekseni malaikat.
Ketika Allah nyebut wong soleh, iku sing disebut manusa. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Disebut siratal ladzina. Dalan sing lurus apa dalane wong-wong. Wong-wong iku manusa ta langsung pangeran. Dadi wong nak kepengin soleh yo niru wong soleh. Mergo iku sing iso mbok tiru kene niru pangeran roh wae ora. Terus beda kowe iku kok hadis pangeran kodim. Mulane siratal mustaqim ana apa Gusti? Siratal ladzina. Dalane wong-wong sing an'amta. Nyebut master, nyebut percon. Nah dari situ ulama-ulama nak ngarang kitab ku nyebut manaqibul akhyar. Lah kitab Risalah Qusyairia iku nyebut Zinnon itu sejarah ngene, Abu Yazid ngene, Abdul Qasim Al-Junaidi ngene iku dicerita. Lah iku mergo dekne nyebut sing alladzina an'amta. Wes paham. Dadi niru guru, niru wong iku ana perintah Quran. Malah mereka takut. Dasarnya apa? Ada hadisnya enggak? Kowe iku ora roh, amen takut. Kowe iku ora butuh hadis Fatihah sing mbok waca bendina iku siratal mustaqim, iku sifate siratal ladzina. Dalane wong akeh. Berarti butuh master sing rupa wong. Wong iku dalam konteks ini ya guru. Kok kandhanane angel. Mulane terus kitab-kitab tasawuf iku nyebut guru. Tadi Ibnu Athaillah ngarang hikam disebut Abdul Abbas Al-Mursi niru Abdul Hasan Asy-Syadili. Abdul Hasan Asy-Syadili niru Abdus Salam bin Masyis niru nganti tok Sayyid Idris nganti tok Sayyid Husain Sani Husain Mahdi sampai Kanjeng. Mulane kula sering nyebut guru-guru kula mergo siratal mustaqim Quran ora ngendikan siratuka ya ora tapi siratal ladzina. Cek ngandel ta kowe cokot kandhane. Kita bisa berpikir ngapain anut orang lain kan sama-sama manusia. Iya podo manusane tapi kono pinter kayak goblok. Ora beda-bedane. Kono apal Quran apal hadis soleh ra tau pacaran ra tau teduhnya. Kok terus mbok padakno kowe sing nasu kebutuhan. Ya paham ya mulane la Risalah Al-Qusyairia itu cara ngarangnya itu nyebut manaqibul akhyar, sejarah-sejarah orang apa? Nah, itu terus sebagai pengganti thariqah di ahli ilmu. Nah, ini kaya kula nu hakikate ya thariqah. Tapi ya model ngeten iki. Lan kula gadah kitab usul nganti lali jumlah. Kula sinaoni dhewe kadang wonten tamu kula kan. Lah nek sampean ngaku saged maca tak kei. Dolan nggon. Kula cek duwe seri doblane kathah. Bagiane ana kiai kok seneng sinau. Gus kula ora ndek kitab niki. Biasane tuku ya kangelan. Kula kadang nak tuku nganti nang Mesir, kok Libanon kula. Apa serana teng Indonesia nggih kita kekno. Nggih kita kiai ne saleh ana nure ngono. Potongane rong pati seneng dhuwit ngoten nggih. Nak njaluk tak kei, tapi nak njaluk gaya-gayanan tok. Lho kita fokus bar tak kei. Kan ketara raine kan ketara. Ora butuh muka syafah kang ngono wis ketara gaya wong. Lah iya tak cerita. Lah mulane Imam Ghazali dhewe ku nak ngarang kitab Ihya, misale kita habis salat, bar diterangno syarat rukune mesti temriku hikayatu sholatil khoshiin, cerita-ceritane salat wong sing khusyuk. Termasuk cerita salat Sayyid Ali Zainal Abidin ketika Umar Kobong tetap enggak menghentikan apa? Salat. Terus salat Sayyidina Umar ketika kena panah ditarik loro terus beliau dawuh kok tarik pas aku salat. Pas salatku wusul ditarik gak kroso. Artinya ketika mencontohkan sholatnya orang khusyuk, kowe kan gak iso gawe contoh Allah. Contohnya tentu manusa soleh sing sholat. Itu disebut ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina. Berarti butuh ladzina. Kok ana wong mandiri kita bisa berpikir, kan bisa belajar lewat buku-buku Buyoto. Wes saya ngandel aku tak ngandel wong-wong. Ayo henjak nanti. Ya jenengan ning ngarepku. Gak aku ora Imam Syafi'i. Saya sangar tenan. Jos tenan. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati.
Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi amdada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi amdada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi amdada kalimati.